Pamirsa, ing tengah kawontenan konflik ingkang tasih berkecamuk ing Palestina, secacah elemen masyarakat kempal lebet Aliansi Rakyat Indonesia ajeng gelar aksi damai bela Palestina ingkang kadados wonten Monas, Jakarta Pusat ing dinten puniki Minggu gangsal November 2023. Masa ingkang nderek aksi bela Palestina puniki boten namung asalipun saking Jakarta lan sawantowisipun nanging ugi saking jawining laladan. Aksi bela Palestina puniki kedados wiwiting enjing tabuh 6 esuk ngantos sedasa wektu Indonesia Kulon. Kalih ngangge rasukan sarwi peta lan gawe awe bendera Palestina. Utawi ngangge tangsul sirah sorban berlambang bendera Palestina. Masa ngebagi kawasan Monas. Aksi ingkang digelar dening MUI puniki ugi dirawuhi Menteri Jawi Negeri Retno Marsudi ngantos Wakil Presiden kaping 10 lan kaping 12 Yusuf Kala ingkang ugi njabat dados Ketua PMI Menteri Jawi Negeri Retno Marsudi sempat berorasi lebet aksi damai bela Palestina menika. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu bapak yang saya hormati, atas nama pemerintah Indonesia, kami ingin menegaskan kembali dukungan Indonesia terhadap perjuangan bangsa Palestina. Ibu bapak, kita berkumpul di sini bersatu dari yang bineka untuk menunjukkan solidaritas kita terhadap kemanusiaan. Dan kemarin bantuan tahap pertama sudah diberangkatkan dan dilepas langsung oleh Presiden Joko Widodo. Dan ini bukan hanya bantuan dari pemerintah, tetapi dari seluruh masyarakat Indonesia. Bibar pinten-pinten orasi saking sedaya para tokoh agami wonten panggung utami masa mangkenipun ajeng gerak saking Monas dhateng Bundaran HI lan wangsul malih dhateng Monas. Aksi solidaritas kemanusiaan puniki nedhahi menawi bangsa Indonesia nggadahi kepedulian ingkang inggil kalih sesami. Aksi puniki ugi nedhahi menawi Indonesia ajeng tansah ngadeg sareng rakyat Palestina. Lebeting perjuanganipun kanggo nggayuh kemerdekaan lan kedaulatan. Mekaten informasi kasebut kula ketutup warta dinten puniki. Mugi-mugi manfaat kanggo pemirsa sedaya. Matur nuwun lan dumugi panggih.